Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamin nadhira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim asma'in nama ba'du. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira kaanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sifat mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira kaanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira kaanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban nggih. Nek bahasa Indonesia iku ora kaanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kayak Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sampean. Ya sampean ngene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Komplek sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal karo karek nulis ya, Pak. Karek nulis. Ya Indonesia jeneng ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana ndasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana ndasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan satemene Kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamake marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilaknati fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah, iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok dadi gerduwe. Mane gerduwe iku nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa? Dadi jare-jare kiai-kiai iku gerduwe iku set apa? Jin utawa setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas dadi kowe error. Milih kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nah nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwa malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error utek e to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada.
Ana kalau susah bareng di prank akeh sing manggon parak prank wali. Ya tadi berdua itu dari sebagian ulama kok ikut jin atau setan sing wis dantem apa lintang terus apa error apa iku ora ono obat terus error akhirnya golek nggone kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa pring wa tadallat lan dadi marek ilahi marek kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahir kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat ke kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekuane haram wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad warubau lan tanah dhuwure jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusuros Syam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Dados walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makhna. Wan soda alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung fil madainil kisroniyah. Jadi itu nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi, tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wawabau, satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa khamatatan dadi mati apa anirana pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi.
Jadi neng Persia sakniki Iran nggih. Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, nggak pernah mati. Api abadi nggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku mati ini iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang itu. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Sudah semonane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Nasi maknane. Ruwet maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ning kene iki api mati di Persia, kan bingung lagi mati kena opo kan, pokoknya ngono carane nerangno, pokoknya anut aku ya, sebenarnya sepotongan-potongan reso mikir anut, terus mikir ya, pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati, paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ke wah api mati tapi nek iki jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Ngono angel temen nerangno. Aduh, ribet nerangno iki ribet. No, ribet to kan nerangno. Ngene pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Svano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bakhar segara nak bukhaira iku segara kecil. Kira-kira aliran kecil utawa napa? Danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane Khum. Minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Ya, paham ya, jadi Iran itu maju. Tapi Iran itu dia penyakit, disik itu majusi. Mulane Islame Iran itu nganti saiki. Jadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas itu Iran itu ngelahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak itu aja. Cara Said berjanji itu aja. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit
Berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali. Rungokno ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah. Rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah. Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Said Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ratau jujur. Kufah itu goni zalazil. Said Husain intikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Hasil itu ada berharap. Jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoknya urip ngono kok. Malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Periode rokokan sewante. Ya jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet. Ribet ya kan masyarakat Indonesia. Wah, Mulane kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir yo ora ora wis santai. Ribet. Wis ono penyakit yo ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ra wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ra ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Dan terang kan, orang ke delok TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini aduh. Yo no ilmu ngene. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo gambare seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Soal dari dia wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Sing Indonesia itu ribet, nerang orang Indonesia itu angel. Jadi kalau orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya takut. Kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih mama ya. Ini santai. Kalau kan ada orang Palestina, orang itu santai.
Kalau badhe teng Masjid Aqsa iku wonten tembak-tembakan ya suwante. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa ya. Semua jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya dadi Hamadan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi apa gemari paloh Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang. Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah sing. Mosok kabeh ono mime ya? Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi baladin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa niki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahir Nabi wal baladin ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad walau ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok emas juga. Ora ngruwung udo nukokno makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekek mangan manuk doro gampang apa? Sugih. Jadi kadang itu lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus
luar biasa. Nah, itu, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak tuh nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya kau nang jatuh biar ora penting. Perkaranya apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk, sing menonjol atau sing unjuk ku annaha satemene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil wa dhuhara apa iya ning wa dhuhara ganti wa dhahara 'inda wiladatihi khawariq wa gharaib ghaibiyah irhasan li nubuwwatihi wa ilaman bi annahu muhtarullah ta'ala wa mujtabah فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صد الله تعالى عن الحرم وحماه.
Terus mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian naduman ingkilah nopo surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan nopo sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan paham ora pokoke ngenangan. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, jorok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi. Tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu roja'na di kulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wajtama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu, nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, bang ya. Tapi kalau far'u min haisus sabab, ya kados al-ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bi kulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinatal wujudi hidat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi wis ndadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ngene iku wujudun Nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Lane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Ke syaraté ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani di syuting mbek Allah video ini buat disetel rokok bahal kebun wis sini-sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Lha kok dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan lakuan ning donya kan di. Tapi ra wis Allah swarungan tok bluwatur ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misale videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok. Rokok sitok digo wong loro.
Lha ngrokok iku balu setan kok joinan. Lah cari malaikat lah ya uya setan kok buku. Isen to kan. Mau ono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu tuh kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana wentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik no. Ya paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin. Terus kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh itu nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri waftiqori nadumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib Syekh yang populer no, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampung ya mimpenihim itu Said Abdullah Al-Haddad terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampung terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca ingkilah sirtu. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Qulu rajana bi kulli khairin wa zama'al farhu wal usulu. Qulu rajana bi kulli khairin wa zama'al farhu wal usulu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wa la wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wa la wujudi. Wa la taramna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Wa la taramna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Tengul.